jagongnya ya antep. Aku sih sok negah, aku boten sah nanggap Yusuf nek anu kalih kula. Ya kok yo njurim pase ning aku ya. Monggo warga. Sing seru. Dah. Ditemplekke lho mie. Tak kok madhep rene iki arep delok sapa? Jenengan Yu. Oh alah jebulane ingin to iki jenenge. Love fans. Kuwi bar kerokan kuwi gegere lorek-lorek kuwi. Keto yo. Nek arep ngeroki mbok ngomong, Mbak Tati nek ora kuwi lho aku mau ngomong nang nang tilase kok. Ya kan iki urung pati abang mbok diabangke. Gah. Sapa ngerti kok nek jenengan sing ngeroki? Dadi mari. Ora, ora sida ngeroki nau. Agak ding kok dalange nek ngeroki milih kok. Kula Pak. Iki aku to. Kula Pak Tol. Nah iki nggo. Nyo ngrem-remi. Ndak. Yakin ikhlas ana? Eh? Ikhlas ora? Ikhlas. Aneh. Aku nek ra ikhlas mending ra sah wae. Ya iya. Ikhlas kuwi. Dalang iso sulapan iso dadi. Iso abang dadi biru ya. Biru iso dadi coklat. Ikhlas ku iki. Ikhlas ku ya. Kene. Sedidik aku nek ikhlas ra apa-apa. Kene gek wis. Syukur. Ya bokmu iya arek dhewe bengi iki kula nuwun ana ngersaning ya ki para warga ana ing padukuan perebutan kelurahan Katongan kapane won nglipar Gunung Kidul ya oh tangga desa iki ya iki dule awake dhewe pernah ya nggone awake dhewe rak ping lor kuwi iya rene iki ora adoh kok makmu ya ming sekilo 800 meter wala ya ngono bener iya iki mau pambukane limbukan apa sluku-sluku bathok pelok bo sing sluku-sluku bathok bathoke sluku-sluk ora sira mau menyang Solo teoleh sluku-sluk mak sendit lolo loba wong mati ora obah yen obah medeni bocah urip golek aduhe sluku-sluku patok patok e sluku-sluk sira menyang Solo leoleh sluku-sluk bapak karo simbok wingi sore sluk-sluk ngawur senengane ora iya ora ya minggu kucikan iya bengi iki ana ngadicara ya kuwi reoni dan halal bihalal keluarga besar padukuhan perebutan ya bersama ini kami mengundang bapak ibu saudara atau saudari untuk menghadiri acara tersebut dan akan dilaksanakan pada Selasa 25 April 2023 ya bengiki ya hiburane mengawan mau ana campur sari ya terus mengine pagelaran wayang kulit ya awake dhewe iki pakmu bola yo heeh
ana bintang tamune kok lagi siji. Iya. Sing tak goleki urung ana. Oh lah kae ning hoo. Kuwi bodho ora ngopang apa ya kaya sing damai ngono. Ha iya. Hoo matur sembanuwun. Iya, atur panuwun karo panjenengane Pak Ketua, panjenengane Bapak Sutarno Wirawan. Iya. Matur panuwun ugi karo panjenengane Bapak Sekretaris Panitia, Bapak Sukiyo, Bapak Haji Sidoyono, Bapak Haji Suharto. Matur sembah nuwun Dr. Andes Bowo Sukendro kalian Bapak Sukarjo. Ya matur sembah nuwun. Wis pokoknya ora iso matur akeh. Bengi iki awake dhewe ya isane ya mung ngaturke panuwun lan jurung pamuji. Muga-muga warga ing pedukuhan perebutan kene tambah sansaya ngrembaka kuncara kompak anjayeng bawana ya Pakmu. Amin. Wis pokoknya doa terbaik ana ing lebaran iki. Ya awake dhewe gandeng iki sesuk pasane lebaran Pakmu. Ya ngaturaken minal faizin wal faizin, mohon maaf lahir dan batin. Sedaya kaluputan kula dumateng para warga ing pandukan perebutan ingkang kula sengaja, ingkang mboten kula sengaja, ingkang alit, ingkang ageng, ingkang nembe mawon, ingkang sampun kapungkur, kula nyuwun agung ing sih samudra pangaksami. Ya Pakmu. Matur sembah nuwun nggih, atur kula nuwun. Karo panjenengane Pak De kula ki Cermo Hadi Sutresno ya keng pidalem wonten ing padukan Karangpoh mriku. Iya. Matur sembah nuwun kula nderek gladi wanuh dalu punika Pak De Sutresno rawuh panjenengane. Iya, mesti rawuh. Heeh. Ki bengi kilek gadut ya nunggoki alhamdulillah. Iya. Mau bengi bareng asta sajae. Iya. Bareng asta. Heeh, ana ing watu gendeng ana. Iya. Elok no pengendangnya. Iya. Kita terus prasetyo girabo. Iya. Menikah yang ngencang yang terus ketua apa padri pusat. Iya. Alhamdulillah. Iya. Wah wayang orang no sing elek blas. Iya. Sing elek meng sing mayang. Iya. Lah iya. Eh matur sembah nuwun. Iya. Bengi ki ana bintang tamu. Iya. Ana Mbak Elisa karo ana panjenengane Mbak Tatin. Lah iki aku pengin ngabarke kok wis suwe ora ketemu Mbak Tatin. Iya. Heeh, aku yo kangen. Lah iya, iya. Di spoti nganggo sing alus-alus. Apa wis karepe kanca-kanca wiyaga. Gandeng suasanane. Apa lebaran iki? Wis apa kanca-kanca wiyaga iki sing iso ndelok situasi, ndelok suasana. Iya. Aku ora arep buka celuk men diwiwiti wong buri. Iya, nek ora diwiwiti ya ora gek ngadeg bintang tamune. Iya. Ora apa-apa. Heeh. Aja sok gampang. Aja lames ya ning nek Mbak Tatin ki aku percaya piyayine ora lames. Iya. Ya mung rada iya rada apa wis ora sah neka-neka wis disepoti sing seru-seruan bae. Iya. Iya. Engga Mas Kimpul arep sepati apa kanca-kanca pentembung. Iya. Engga. Nerone no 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 no. Nerone no. Tak latin se. Wilujeng dalu Mbak Tatin. Sugeng dalu Mas Dan. Wilujeng dalu saderenge minal faidin wal faidin, mohon maaf lahir dan batin. Wis pokoke kula akeh lupute kalih jenengan, kadang sok getak-getak sokle gawe perkara, gawe lah wis pokoke sadar ta kowe? Sadar kula. Tak kira ora sadar. Ya sadar kok ya. Ya padha-padha. Nggih. Gandeng aku iki rada tuwa. Nah nggih. Rada lho ya. Lah ya rada. Aja tuwa banget ya. Sami-sami Mas Dan, mbok pilih wonten lepat kula nyuwun pangapunten. Mboten wonten lepate, karang wis sedaya iki gojekan ya meng kula iki sok kladuk kula nganti sok emosi. Lah ngapa mergane kok emosi? Ayo ngadepi jenengan iki ning ya wis ora apa-apa wis dilalekke sing wis ya wis buka lembaran baru. Buka gandeng lembaran baru. Kok gek engko wani meneh ngono ta? Ora. Ora. Ora ta? Awas engko nek wani. Aku nek wis omong ngapura pisan ngono ya wis tak lalekke. Nggih menika nderek sowan wonten perebutan nggih. Perebutan. Nggih dalam rangka
dalam rangka reuni dan halal bihalal keluarga besar Padukuhan Perbutan. Nggih, sing don nang endi? Sing teng mriki, nggih sing teng perantauan. Perantauan do pulang. Nggih, sedaya. Lah nek omahmu ngendi? Omah kula iki mriko, kula kene kene iki wong neko. Wong neko? Wong neko. Asline ngendi? Asline Jeruk Legi ngunut. Lah jere meneh SD ne kene iki sing endi? Lah ya SD. Ah mriku wetan mriku, kula alumni SD Candi 3, SD Negeri Candi 3. Mriki iki unik. Unik piye? Kene iki wilayah Katungan ning SD-ne melu candi. Ya candi iki wis apa Jatiayu Karangmojo. Oh. Ngono lho. Dadi berarti melu ngendi? Lah yo sempun arep lomba-lomba ngono kuwi bingung. Ngelipar ana lomba kene yo ngejokke, dene Karangmojo ana lomba kene yo maju. Jenengan yo melu lomba? Yo melu. Melu ngendi? Melu loro-lorone kula. Ya sak derengipun menika minal aidin wal faizin, mohon maaf lahir dan batin kagem sedaya mawon ingkang wonten mriki. Mugi tansah sehat selalu. Amin. Guyub rukun kanjang malih. Amin. Iya. Menika baru pertama setelah apa puasa ya? Munggah pertama. Saya lho. Oh jenengan to. Lah wingi tanggal 23 teng pundi? Kula wis up kok ora iso. Hah? Kula wis up. Wis up piye? Kula jak wayangan tenggen kula ya kan iki halal bihalal masih lebaran kok ya kowe ya ngoyo men lah kula iki ya ming manut panitia ya ya kan pak niki terus lebaran mbok benjang mawon nek pun lebaran ketujuh apa piye ngono ayo wis kersane warga ngunut nggon aku kono aku wis ora oh silak do bubar oh ya ya wis manut berarti nggih nggih menika sesuk bakale ketemu Mas Yusuf kerep iki aku sesuk sesuk arep ngopo ya Mas. Ya ngapa-ngapa kena. Pek kacang. Jih mbok nika mbok bilih wonten pamundhutan menapa Mas? Kathah ning kalih niku riyen Mbak Elisa kan jumeneng wong. Oh nggih, monggo. Jenengan sing morbo. Nggih, engko spoti kanca-kanca sapa karepmu terserah. Aku wong ora ngerti gending. Ora ngerti gending ning dhuwite akeh. Wis, sing penting dhuwit. Ayo, ayo. Yo. Jane spot apa spot kok kedawan.
Ayo kimpul ki orang kene dadi orang kendang ditadana. Walah pol kimpul. Senengen. Seneng nek weruh aku joget ya kowe. Menang banyak ngono. Iya. Mbak Elisa menika sampun jumeneng. Sampun. Arep kon ngopo le? Lah ya wis wingi wis ketemu iki saiki. Wis ketemu. Genti karo warga kene. Kowe ora kangen karo aku? Oh, bar ketemu kangen. Kangene rombak tati mangane diunggahke dhisik dhewe. Oh iya. Wingi ketoke ya nek kok aku ta. Kamu sebenarnya ada rasa sama gue? Enggak. Ada rasa geting, kemetak. Kemetak gundulmu kuwi. Kudune kowe kuwi sing tak ketak kok meneh ngetak aku. Emange kowe ngerti gundulku? Batukku kaya ngapa sel mbok ketak ngerti? Ayo pirang-pirang kok ya. Maksud lo pirang-pirang? Batuke oke. Batuk ini sisi lho. Iya. Kok pirang-pirang? Kan ono batuk 1, batuk 2, batuk 3. Endi batuk sak? Batuk 1 yang mana? Wis kono kuwi. Batuk 2 yang mana? Sembuh pokoknya kemetak ngono wae. Oh, cah cilik ora ngerti batuk ngendi-ngendi. Nenek. Cilik. Ora ngendi ya, Le? Ya kuwi. Ngapa meng goleki apa? Goleki batuk sing jembar sak bandara. Batuk iki guri iki lho. Ayo, batuke loro ngono aku ronamu. Iya, tenang-tenang aja nesu-nesu isih bodho. Isih bodho iki. Lah ora dalange marai yo. Lemene arek ngetak batuk, batuk loro telu ra yo. Tak genahke. Lah yo digenahno. Nek ora aku aja mbales ngetak. Lah? Dilus-lus. Wah. Kamu maunya dielus-elus. Lah iya nah, bagian deh. Yang mana? Ayo. Ayo engko kono nang kono wae. Emang cah cilik ya ngono kan jale dipukuk. Cah cilik ning kemaki nepel ya. Iki kok ngeteng-ngeteng duwit ana apa? Lah ya ana saweran to ya. Ah, dibaca. Iki bagiane ya dibagi iki sing jenengan sing maos, iki Mbak Elisa ngono lho. Iya ana sini sisan yo. Ya kamu yang dititipin kok. Duitnya aja selengke dalange ora kakeke. Ora apa-apa. Dalange wis sugih, cah cilik THR mlumpuk sakmene. Sing tua-tua do miskin dite karek 1000-2000, cah cilik sugih. I'm rich. Apa wingi dulurku ora do Bali, tadi aku entuk pitrah. Wah, mesakno. Ya, mosok sakmono ya isih entuk pitrah. Di SMP kan dapat lho, sekolah. Sekolah ning ketoke ku gegeden nek dikeki duit. Apane? Legere, oh, apa nih arep mancing meneh kowe? Ora di umpan aku. Jadi mendingan saking Pak Suyoto Cibinong nonton langsung, nggih matur nuwun. Minta lagu Gubuk Asmara pakai Bowo buat Mbak Tatin dan Mbak Elisa. Berarti ora rono ya? Ora sah. Ora sah. Buat Mbak Tatin dan Mbak Elisa. Jenengan iki bintang tamu kan isih wani nampa saweran aku. Omong apa? Omong apa sih? Omong sing jelas. Jenengan wis entuk honor dhewe kae sih. Belum nampa saweran. Nek aku nampa saweran iki ora semata-mata tak nggo dhewe. Sing dienggo sapa? Semplunge kas wiyaga. Tenane. Terus engko disebrak karo juang kae. Tenang kuwi. Menika kalih atus. Kalih atus. Iki piye sa? Ya 100-100 to. Aku ki isih tuna, isih entek duitku nggo nyangon-nyangoni. Iku balen. Iku Mbak Elisa engko mulih dijolke 2000-2000an nggo mitrah-mitrahi ponak-ponakan. Rampung, wis rampung. Wah. Aku isih kuwi nggo sapa? Iki, iki jenengan waos berdua. Duite dipek sapa? Aku. Ya wacanen dhewe. Ya wegah kok, ya iki tak bagi maca. Duite dipek ngono wae aku maca ya gah. Eh, wis bagiane dhewe-dhewe ngono lho, ra ya. Lah piye? Kono ki bagiane maca, ngono ya wis entuk 100. Ya kan iki jen maca dek-dekku. Lah ya iki ya punyamu dibaca sendiri dong. Ah ya kan aku dalang ki menang morba wasesa. Halo, Bang. Menang morba, duitnya ya dipek kono. Terus sing maca aku. Lah aku menang morba iki sing maca jenengan. Terus aku gur kon maca tok. Lah iya. Biasa, bintang tamu ki penderek dalang lho. Ya derajatmu ki apa ora apa-apa nih. Nek kowe gelem ya diwaca kono. Aku lur, kula Mbak Lisa ki Mbak Yuku kok. Aku manut kedwinge aku manut ro dalange penak kok. Nek manut ki penak. Ora nek biyen zaman almarhum Pak Seno iki nek nyanyi dikekke. Nek iki kok ora? Ya so dipadake zamane wis beda kok. Kowe tegel karo cah cilik. Ah, cah cilik iki butuhe sekolah isih ana. Butuhe buku, butuh macam-macam lho. Kuwi cah cilik iso gawe cah cilik. Masa?
Iso le, wis reti carane yo. Iso anggo lemah-lemahane lho. Lah ya cocok kerep gawe. Cocok e lah. Cocok kerep gawe boneka kok ya le. Anggo lempung ya le. Karep maca ora? Dah. Ngono gak ngono. Kamu picek enggak iso maca. Kamu sekolah ora? Eh, wis sekolah iso maca. Ora kowe jane kancane sapa? Kowe kancaku apa kancane dalange? Ya seragame padha kowe. Nek kancane ora pilih-pilih. Iki loro amplop. Aku ki biyen ki to, nang sekolahan ki diwarai nulis, ning ora diwarai maca. Kowe ra iso. Ratine ra iso. Kowe mau iso maca? Nek iki iso ra maca iki tak delok iki kowe iso maca ra iki pira iki? Wah, nek dhuwit ngerti aku. Pira iki nek? Iki 100. Nek kok ngerti? Ya ngerti nek dhuwit to. Kae nang ngono 200 ngerti aku. 200 apane iki? Lah pira? Iku wis ana 400 iki. Mbok masak noro aku iki nyangoni bocah-bocah iki entek-entek. Ndak agar golek pepuleh aku jaluk kowe ngono lho gentenan sing cah cilik ngenehi wong tuwa ngono lho. Apa ora wis ditambahi karo panitia? Urung e. Urung. Oh wis ding karo Mas Andi mau wis. Iya. Wis. Eh iki we wiyaga-wiyaga ya do tak jak. Ngapa? Megawe bareng. Aku ngerti lho. Sop suwe. Ya apa-apa jenenge iki ngalap berkah. Ngalap berkah isih bodho ngene iki ya awal-awale. Ya cah cilik ki rasane mikir duit ya. Sing mikir ben aku wae. Nek prinsipku duit ki iso digoleki ning angel wis ngono. Ayo padha wae lele. Mulane aku ning kene golek tambahan. Wis diwaca sa? Diwaos Mbak Elisa. Kacem. Wis iso maca ora? Iso. Kowe nek sekolah duwur-duwure. Kagem kok kacem iki aku iki lho. Hei. Kok kowe mutusi kowe maca apa kok mutusi kagem barang? Nek bahasa kacem iki bahasa apa? Ora reti, aku ora reti basa Jawane iki macane kacem kok. Ya tempe kacem ngono ya. Kacem. Mas Dacang. Salam. Yusuf, salam sehat buat Mas Dacang meneh dan bintang krunya nyuwun gending Gunung Kidul Handayani kagem warga IKP Sugeng midhaketaken sak kanthi sukorenane penggale saking Mbah Sumar. Nggih. Heeh, Mbah Sumar wetan kuwi. Yo iki sing iki apik tulisane. Dae KAK GEGM kagem. Aku pada ora iso maca. Jare ora iso maca. Tak macane. Nyane are maca. Ora ya wis. Kagem Mas Da Yusuf, Ganendra. Kagem aku duwite ya. Meneng jare kon maca. Ya. Kon maca mau. Anu nggih. Kagem Mas Yusuf Ganendra saking keluarga ageng ikatan keluarga perbutan IKP Bapak Sukarjo atau ketua nyuwun lelagon pambuka dipun jogeti rujak jeruk dipun bawani Ibu Tatin Pak pinten iki Pak nanggone Mas Dan. Salam kantor sedaya warga IKP wonten pundi kemawon Sejabodetabek sugeng mirsani lan salam budaya. Salam iki. Rano to? Rano. Dipinangkani ra nek rano iki piye? Ya iya, iki ana meneh. Nek kalong rung ka 50-50 ngono lah iki nggo joget Mbak Tatin engko. Diseni. Iki wayangan kudu nggon karaoke. Weh, dalange ngerti karaoke bareng. Reti wae sok liwat. Wis sobo kono apa? Ora liwat tok. Roke-roke. Ora. Wes kene kono ana apa meneh? Apa ana 50? Dari joget. Ayo ku lho, Pak. Sak jogetan 50 ora. Wah, lempoh aku ya, mosok gur 50. Wes ora sida ngandang neh dite. Nyuwun lagu Susi Deman saking Pak Pardiman Mebel sawer 100.000 transfer ringkang nembang Mbak Elisa cakepan bawa dandang kula Pardiman Mebel dawah tresno Susi Deman mebelipun. Oh nggih niki. Tias to Mbak Elisa. Wingi wis metu-metu meneh ya. Kae wingi sih. Bola bali metu. Kae wingi disinomne nek iki dandang kulane. Apa rasa iri jenengan? Diano Mbak Elisa. Tandangi sa jare kowe apa-apa tandangi. Rasa iren. Yo karek piro to?
Lah yo jarene aku mau ngitung yo ora entuk ngitung. Sing penting nek didhawuh ki mangkat. Aku nang didhawuh. Mbok cah cilik oh tetep gedhe deknen. Gedhe apane? Iki yo karo arep iklan kaos. Ana papane ana ing samping kiwa. Kiwa iki kono apa kono wis pokoke. Kowe wingi dikeki kaos ta? Itu aku. Aku ndi? Kaos rasa-rasa. Lah apa? Kaos e ono cah cilik e. Lah apa? Gamung sesise. Terus? Lah nek dienggo pas nggon kene nak yo abot. Karep kuwi nek iso ning tengah apa loro ngono lho. Gambare. Ono gambare sapa? Gambare dhek. Wis simbule. Abot lho mburi barang ono Bathara Guru karo Semar. Berarti abot tak kaos e iku. Berarti aku ra iso rentok njaluk. Ya entuk njaluk kae Mas Kelawar kae ini. Mas, njaluk ya Mas. Ukurane. Ngecil. Ora ono ukurane. Aku iki gor 40 kok bobote. 40 kok semono ketang. 40 kok inggon. 40 iki sikil siji dadi. Dadi nek sik loro ya 80. Iki arep yang mana dulu Mas? Ya, ini ada juga pepeling caping gunung kalian podang kuning kagem warga besar Trah Somokarto dari Dalimo Siswa Suprapto. Terus tak wacane kabeh sisan. Terus saking Mas Percil MC Weru Sukarjo nyuwun lagu garwane wong liya ingkang nyanyi Mbak Niken. Iya, ora apa-apa. Iya. Dari Pak Gatot Purnomo lagu Sideman digabung mawon geng nyekar Mbak Tatin kepareng kersa sinden sinom Parijoto ya 150.000. Dari Pak Suryanto kagem sedaya sedulur njlantir lan rencang-rencang Mas Jumari, Mas Santo dan sanes-sanes sebagainya transfer 130.000 ya. Iki sing dikersake apa ora ana. Kuwi arep sing dhisik sing dipinang. Pokoke enggak boleh membeda-bedakan di sing duwite akeh sing sithik. Pokoke dipinangkani nek sedhek wektune ya dipinangkani nek ra sedhek ya mengko. Lah nek iki mesti meneri. Hawi, kuwi ukurane XXXXXXXXL. Di. Coba Mbak. Ali buka aja. Saya terima nikahnya. Kok abang yong? Iya. Ini gambar gonku, gonku ireng iki, Mbak. Gonmu kok abang? Cen gonamu kan ireng. Heh. Apa? Gonaku kan merah. Ngeceh. Ya gua mesti do langsung bayangke. Meneri ora? Ini ukur ya Allah, tenanan ora iki, Mas. Sapa sing ngene iki? Kok masuk XXL ngeceh banget di sini. Heh. Aku SL apa L iki cukup, Mas. Iki iso dadi daster iki engko. Jali. Jali, jali kene. Kene jali. Engko sarungan kok malan kok. Oh, sarungan omah. Kok ya ono ta ukuran sak mono ya? Ya ono ta ya. Hah? Ya ono ta ya. Ono ta. Angin kok tinggal sak mene iki sedeng e. Kok tinggal mlebu yoga-yoga mah dadi. Oh kimpul. Iki dinang kan isek pundi syukur kowe ora sido bangga jare abang saiki malah dadi ireng wis ya. Ha ireng kowe entuk sak ireng gene nggonmu ya ireng. Ya ngono aku abang ireng berarti. Abange ra sido. Oke, matur sedah nuwun nggih Mas Dam. Mugi kaose laris manis. Iki oh jenenge gambare kok elek temen ya. Bajigur kok. Gonku panjang nih, gonku pendek. Yo, hah? SL panjang. Yo, sepejane dhewe-dhewe. Gonku kok ora panjang e. Wingi S pendek. Mas Dan iki nembang sing endi sik omong wae kok ndak diprotes. Eh, sing manut. Kuwi sing dhewe. Rujak jeruk. Rujak jeruk, ha kuwi rujak. Napa, Mas? Rujak. Nah, kuwi rujak jeruk. Oh ya. Kubak asmara ya. Ya rujak jeruk riyen. Ya pokoke dhisik dhewe iki sing nyantai-nyantai sik, mengko kari dhewe sing gayeng. Dadi neruske lakon mrono kuwi semangat. Menyuruh Mas. Oh iya. Iya. Ngadang ning. Aku nika ya, Mbak. Eh, kowe iki mengko heh. Kan iki pinangkani teata TITN Tatin. Yo arep linggo. Yo linggo engko nek gubuke wis metu aku melu. Lho kon melu joget sa nyambut gawe bareng kok. Lingguh wae bayare padha kok. Nggih, ya wis manut. Koprol mboten, Pak. Ken koprol mboten iki.
Wah, kae. Wis ya. Wis. Aku apa kowe? Lha jenengan aku kuwi manut kono wae. Diam. Nggih. Lah. Dante. Perdana lho iki aja salah lho. Heeh. Jatah piro, mong seket ya aku mau naik remang ewu kok. Wah aku orang yang tak ya orang ngelakon ya. Iya iya galak tenan dalangnya cilik nyoban lah, gelam kaya Setyaki arep gak daguming sak lengen bayi ning ampuh. Apa? Si sak lengen bayi apa? Gadaku ki lho ki. Endi godomu? Nggih. Eh, godone kuning. Iya. Ora ireng. Ora. Ora. Kan tak tempeli prodo. Kowe adalah kok madhep rene iki arep delok sapa? Jenengan Yu. Oh alah jebulane ingin to iki jenenge. Love fans. Kuwi bar kerokan kuwi gegere lorek-lorek kuwi. Keto ya. Nek arep ngeroki mbok ngomong, Mbak Tati nek ora kuwi lho aku meng ngomong nang nang tilase kok. Ya kan iki urung pati abang mbok diabangke. Gah. Sapa ngerti ngono nek jenengan sing ngeroki? Dadi mari. Ora, ora sida ngeroki nau. Agak deh engko dalange nek ngeroki milih kok. Mas Roni pan kandak ma cawe iki panjere iki ya Allah pon mang pek mawon Mas Jelang nampa ora. Rak. Anjre lho, iki lho. Mah 10.000 wong kuwi apa? Anjre, iki lho. Iki lho 10.000 iki lho iki. Boleh. Nek ora lak pites tenan jane dalem mempermainkan gue. Ayo sa. Kan enake nek dimainke. Tak awasane dalenge. Awasana. Kan aku kan dhisik. Ayo sa. Dang sapa aku kok? Mo kita dia cepi ora apa tau kaya ana suara kodok ya enggak tak kayu ya pas suara kire oh kire celeng rutse ekinata Mbah layah-layah. Layah-layah. Sajake kulino layah-layah. Ha ya seneng kae Pak Marlan kae. Neng layah lambah-lambah. Lagi dure. Ih, apa to iki? Suara mbok sing apik ngono lho. Kula rawit. Ikit
juga di tenan boh. Juga hati. Mas Rani leh ngendangi piye. Ayo wes manut. Manut Rani. Oh ya. Nora suwe bapak neto lewos teko. Jenengan sampun nyambut damel niki. Tampo iki lho kok iki kaya ngene iso mbayar parkir. Aku gobyos ngene mung 10.000 lho weh. Lah ya gobyos tukange parkir. Ini perdana kita joget berdua ya. Iya, di sini lho. Iki mau iki. Aku ora tahu-taune lho iki joget rujak jerak. Iso ora sah? Ra iso. Rujak jeruk. Aku mung melu-melu kamu piye entek-entek. Ra apa-apa wis apik sesuk ben iso ditangkep nang joget wong loro. Apik to. Paling ora yo 50 ngono 10.000 mah. Niki iki ya nak nggo aja nggo tumbas es ndak pilek. Meng secuwil. Kalire Pakde. Pakde sapa? Pakde Tole. Hah? Pakde Tole. Ayo wis kuwi.
Ya saka Pak Detole. Enggak aku kamu belum tau berarti. Kula Pak. Enggak aku tau. Kula Pak Tol. Nah iki engko. Nyo ngrem-remi. Ndak. Yakin ikhlas ana? Eh? Ikhlas ora? Ikhlas. Aneh. Aku nek ra ikhlas mending ra sah wae. Ya iya. Ikhlas kuwi. Dalang iso sulapan iso dadi. Iso abang dadi biru ya. Biru iso dadi coklat. Ikhlas ku iki. Ikhlas ku ya. Kene. Sedidik aku kene ikhlas ra apa-apa. Kene gek wis. Syukur ya. Lah kesel bareng ngono. Ya ampun, kita wis gambar obios. Ki lho Mas, aku kemeringet lho. Kamu mau mengulapi keringet gue enggak? Mas Tulus kayak dilapi Mas. Mas Tulus sapa? Soalnya iki ana sing jagani aja gawe cemburu. Sapa ta? Nah, sapa? Pinggir dewe. Sapa ta? Ndi sing ndi? Hah? Pocok dewe. Sing jenenge Mega Mega. MM Mega aga. Ayo nek ayu ra ya ayu aku to. Tapi sing dipajang ning foto profil terus ning nggon status sih sing on Mega. Iki ngene Mbak Tati karo Mbak Elisa. Iki jenengan pikantuk salam saking Mas Sumardi Ndlingo nggih Mbak Tati Mbak Elisa kalih Mas Roni kalih Mega ya iki mantau streaming ya. Iya ana WA saking saya dari Jakarta minta lagu Caping Gunung yang nyanyi Bapak Amarno Ketua DPRD Kota Tangerang dan Ketua Bupati Jakarta Barat dari Ki Sunaryo Adi Suroto Ketua Sanggar Sermo Larasi Leduk Tangerang ya. Rawuh nggih. Rawuh. Onjih. Ya. Menawi nyuwun gungan, Pak. Panjenengan nyekar Caping Gunung. Iya. Nggih, monggo kasare. Nggih. Dipun siapaken, Pak? Siapa kan ora dremis niki Mas. Eh bangun. Lah yo ngono to wangun-wangune yo. Bodho apa meneh? Bodho saka luar kota apa yo ora. Nek ana. Aku wis sing cah cilik ora tau kek njaluk pitra ngono sing tuwa kok malah ngediat. Salah ora njaluk. Yo pekewo kok. Mangga pamurbo jarene tenggene Pak Dalang. Iya, sepati Mas. Otok, otok, otok. Sugeng dalu Pak. Di Pak ini linile dijoke Pak. Ini linile itu apa itu? Iki lho kene di pelurut sik. Mohon ngapunten sing ahli nyekel mic kayak gini ini memang harus perempuan. Perempuan ya. Laki kurang ahli. Nggih. Itu pun perempuan yang berpengalaman Pak. Mbak Tatin sama Mbak Alisa aja cara megangnya udah lain karena pengalamannya beda. Oh, beda. Kalau aku piye? Nah ini kan belum nikah jadi lain. Cara megangnya lah. Cara megangnya nih belum nikah emang. Kalau kita nyekel mic langsung tegmek ini nih. Itu ya. Nah, ini anggang-anggang pelan-pelan. Ah iya, gini aja udah bisa kok. Bidange sinten sing nyuwun lagu kalau mau. Anu Mas Sunaryo Trikurniawan. Sing Jakarta. Nggih, sing Jakarta. Niku kadang kula nom. Lah nggih. Dadi mlekoto wong-tuwa kula niki ora iso nembang kok nembang gitu. Saget. Nggih, dari batan iki. Napa kok tak bawa mawon nggih? Oh, nggih, niku aturane wonten kalih, Pak. Napa? Setunggal nembang, nek mboten nembang nggih. Sampe. Wis dapal. Nah niku, nek ajeng slamet nggih nembang mawon. Nggih. Slamet. Ning luweh HP nek nembang nggih nyawer, dadine carane Bojange. Wonten dawa. Saya tuh biasanya melihat Mbak Tatin kalau Mbak Alisa itu kan di YouTube nggih. Saya pikir tuh cantik gitu. Nggih. Enggak taunya ayu tenan gitu. Ulang. Yes. Nek Mbak Tatin pripun Mbak Tatin? Aku wis arep teneng ya iki. Wis nek iki wis pokoke wis pengalamane wis ora umum nek Mbak Tatin. Wis pokoke. Pengalaman apa Pak? Sopo wae pokoke wis. Lah wong peh cilik wae dipites to to. Walah. Cilik rak wonge nika. Lah nggih. Lah liyane rak ora cilik. Liyane gedhe. Ayo Mas. Napa Pak? Ben
Oh nggih, caping no. Jenglengke nggih. Jenglengke. Kajenge Mbak Tatin. Saben bengi ngana nyawa Mas Roni. Kotang. Ini kakek mumbul mumbul. Kira-kira wis 10 tahun orang nyanyi Mbak. Oh iya. Jadi saya itu sehari-hari guru. Guru apa Pak? Terus ya guru. Oh iya. Ya guru di Unpad Bandung, oh, di UI dosen gitu. Dosen lah itu ya. Biasanya pun ya. Menawi nyanyi wonten pundi? Kamar mandi. Oh. Ya. Kamar mandi apike kok ngene pindah. Yo. Terus piye Mbak? Cakepane. Lah kok mamah. Napa Mbak? Pripun Mbak? Cakepane piye cakepane? Aduh, pripun ya, dadah. Kok kaya ra krungu. Yen memajang mung karo janur kuning. Oh. Pripun, Pak? Suarane karo suarane dalange apik ndi? Wah, apa sae jenengan? Kata jenengan sae. Enggak, aku malah mesake wiro suarane engko. Lah, mboten apa. Dadi elek-elek wae. Malahan iki wiro suarane seneng kok dibantu. Wiro suarane bang wae. Lah nggih dibantu kalih jenengan wiro suara. Wata Mbak Elisa tepung ya. Kalian almarhum Kepung. Dewi. Tepung? Dewi, almarhum Dewi sinden saking Klaten. Mbak Dewi. Dewi Marheningsih tepung. Dereng kula dereng. Oh, dereng. Nek Wito Radio tepung mboten? Klaten. Pernah dengar. Nah, Dewi itu adik kandung saya. Oh, ya. Masih punya darah seni lah. Seni. Seni ora seni. Ya. Ono kok meni mboten saged nembang. Niki anu caping gunung niki nggih. Pamudutan saking keluarga besar Trah Somokarto. Oh nggih. Okay. Si Santi Kagung. Pacitan Sarwi sudan ampeng-ampeng capeng gunung mami boten. Sekedam niku dalange aja ngomong. Omong. Nar ngomong didodok. Mawi jula-juli mboten? Jula-juli mboten, Pak. Boleh. Oh, boleh. Api. Nanu tekek lorek ndas iki. Nanti dibelok-belokke karo iki ora sah weh. Ya wis mboten sah men. Mboten sah aku dibelok-belokke karo. Sing mending ninggali.
Natyan waton miwa njaluk lagu kok ya sing aku ora apal gitu. Nggih. Niku justru mengetes. Napa nika? Insting berburu. Iya. Yeah. Syukur. Syukur. Ya, enggak.
berkelina. Luar biasa pokoknya di kiwa tekan wong ayu-ayu ngene iki wis aku awet nom 10 tahun iki. Awet nom 10 tahun iki Pak Parto nggih. Luar biasa iki. Luar biasa ini momen yang langka ya. Wah, Pak. Wah, langka bener ini langka. Biasanya kan cuma nonton di YouTube nah, ya Mas itu. Iki kebetulan iso jejer ngene wis ora luar biasa. Apa kirine panjenengan miku ugi langka. Lah pripun? Ya satwa dilindungi ini. Satwa tak cokot lho le. Ayo. Lanjut nggih, Mak. Nggih. Suka desa nyawang, undang desa jati rejo. Pun yon pangapunten yo ngudu penyanyi nek salah-salah yo diapura nggih Mbak Elisa Mbak Kati. Sampun sae Pak. Ya matur nuwun Bu Cange. Nggih, matur sembah nuwun. Wonten kepatan nyuwun pangapunten. Wah, semanten ugi wah nggih dulu. Niku kalih niki mang tinggal 5. Nek kula men mboten nggih. Kapan le mayang teng Jakarta nggih napa? Tanggal 29 akhir bulan Juli wonten pundi? Bekasi. Bekasi. Pak Panjenengan ngertos mboten bentene penyanyi profesional kalian penyanyi amatir. Bedane profesional kalian amatir. Nggih. Apa iki bedane apa? Nek penyanyi profesional nyanyi dibayar. Oh, bedane tahu saya. Nek penyanyi amatir nyanyi bayar. Nggih. Mboten bercanda-bercanda aja, Pak. Kene ya padha wae. Aku mung ya biasa to iki nek guru kan nganggo bedhek-bedhekan. Nek kebetulan sing dampingi dudu penyanyi sing pinter, dudu penyanyi sing kaya mesti sawer, tapi gandeng wis kaya-kaya dadi ora usah disawer. Wes-wes turah-turah, Pak. Matur sembah nuwun sampun sumbang swanten, wonten pepanggungan nggih, Pak. Ampun kapok mengke. Ah, mboten sah repot-repot. Pak, Pak, mboten sah. Pak, mboten sah, Mak. Nek dikandani kok ngayel to, Pak? Janganlah, Pak. Matur nuwun nggih, Pak, nggih. Mugi berkah nggih, Pak. Barokah rezekine lancar, Pak, Mak. Alhamdulillah. Sing njaluk kowe, sing entuk. Sing ngomong aku, sing kerja aku lho mau, sing sing gawe bedhek-bedhekan mau aku lho. Eh, ya dibagi. Ya semua itu tergantung amal perbuatane. Jane meneng wae malah entuk ya berarti ini. Heeh, dadi ini kowe rasa melu njaluk. Papat lho kok ya tegel karo kancane. Ya aku siji. Aku siji sing ngendang ki mau nek ra ono pamusike ra. Sapa Rani ta? Ra iso nyanyi. Rasah sampe sugih ya. Sisan gajinen wiyagane. Lah iki nek dinggo wiyaga man 2000 ner apa penyo? Dinggo pipis. Hah? Nyewu. Endi sapa iki? Kene. Dikai gelem ora. Nyo. Sewu. Awak dhewe selawe ya. Tunggu pas ujar tuku ya kayak do timut bareng-bareng. Lumayan ya. Iya, kena gak asin-asin. Ki wau sing sedeman enten to? Hah? Sedeman. Nggih. Nggih, kersane.
kali kanca-kanca waranggono. Nggih, monggo. Engkang pundi? Engkang pundi jenengan engkang tunjuk? Milih mawon. Jarene Pak Murbo kene kon manut dalan. Nek wis ngene iki aku wis genten kono nek agi awal-awal pambuka. Alah kurang arep ngejokke megae dadak ngono. Ora. Mbok dijokke. Ora. Dumane aku yo isin-isin. Sepotone wae cepet suwen. Sapa? Sepati. Sing sendi? Niki. Iki sapa jenenge? Mega. Mega apa mu? Mega sapa? Megalodon. Hah? Megalodon ki apa? Megalodon. Tareti. Walah. Master Hiu. Heeh. Pangan wae ge. Pangan ya. Gelem pangan genti kok. Wah. Wah, ya wis sing karepke. Mbak Mega monggo Mbak Mega. Monggo monggo Mbak Mega. Nggih, saderengipun ngaturaken wilujeng dalu kagem sedaya warga prabutan prabutan nggih ngaturaken minal aidin wal faidin. Menawi kula wonten lepat nyuwun eketan papat. Ajeng kunjel nggih mboten napa-napa. Pagi ketulalan aku kabeh kowe kandha jange, Mbak. Ya pokoke nek sramong Mbak Tatun iki dadi ndremis kan. Padahal aku ya gur manut dalange lho. Ora. Nek aku ki dasare ndremis ki dasare wis gawan. Dadi ya. Nggih, sinten malih? Sugeng dalu sinten malih? Nggih, kagem Mas Dagalovers juga, Mbak Tatin, Mbak Elisa, Mas Da. Terus wis. Mpun. Lho kon muni ayang. Ane piro ngono? Ayang 150. Heeh. Iki ana cakepane. Sing kon bawa Mbak Elisa. Ya. Panjeneng. Ya mengko di rolling men kabeh. Ya gantian aja. Aku soalnya rada entuk transferane mau mlebu Pak Kar kabeh ketok. Ah, wah iya no. Coba dibocor ya. Wis pokoke Kaya iso bocor ora kaya Mbak Tatin ngaku-ngaku ra iso bocor. Ya gandeng sik disuwun Mbak Elisa ya Mbak Elisa mawon. Iya. Dua-duanya no. Piro to? 100 to. Ya kuwi piro? 100 iki mongko 10 larik iki sak larik 10.000. Ayo wis tetah telu manye 10.000. Sing dremis iki aku kae kok melu-melu dremis kowe. Ha ya kan melu jenengan. Ngitung. Ngitung ya wis. Manut sing tuwa. Ya. Kaya rukun Islam iku sama yo. Iya, dandang gula yo. Be membelipun Kang. Aku bacae sing iku mebelipun. Endi to? Mebelipun. Terus Kang Pardiman, Pardinan. Pardina, Kang Pardiman niki. Oh, ora iso to, Par? Pardiman niki. Oh, Pardiman niki. Oh, iya. Soale ora kurekan no. Belelipun. Hey. Mebelipun. Mebel. Kok bele-bele? Mebel, mebel. Mebel. Mebelipun Kang Pardinan niki. Kidul semen. Semen. Kidul semen. JLN ini bocone piye? Jalan. Jalan sekarang ngono. Kidul semen. JLN. Jalan. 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 Kan nulis saya iki cake panai. Sopo nulis? Bapakku Maido. Bapak Karol. Nulis JLN. Ojo JLN jalan iki cakepan lho. Cakepan. Karang macet. 20.000 kamu gentin. Aku 20.000 cukup kok. Ya kowe pengen 20.000 ra? Aku duwe. Mun aku tak kakeke wiyoga kok. Oh. Nek kula iki percaya jenengan iki dermawan. Dermawan. Iya. Komplit kang di butuh.
kataku ora ning ana saes dan ka berlaku ngasinan dosan nipo rong puluh hewu Tatin dalange mek 10.000 rong puluh hewu lumayan kena nggo pipis ping 10 nang pom bensin nomor 5 monggo warga sing seru gah ditemplekke lho mie iki piye to nadane iki monggo warga samya mampir iki kurang dawa kosakatane ya dadi terus apa ya nek dalange mebel jati akasia saget turun buyo dasar cukat terdiling terampil kursi sofa ranjang meja makan lan lemari iki kabeh sumadyo seketewu makannya ben lunas yo nek anake yo ora ya wes lah nggih iki sisi deman ya Mbak Mega yo prak prak wis engko cangkem wae yo Luwe bece patenono Kero bang manisa Ayo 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 lewat ngenti lewat kencang ngalesku bahasa Selamat Raden Bisa
ono. Matur nuwun Domega, ya wis minangkani pamundutan sesideman iki mau. Iya Pakmu, iya. Mbak Tatin, Mbak Elisa, no titipan apa meneh, Mbak menapa? Menika wau wonten gubuk asmara. Oh nggih, gubuk asmara. Saking Pak Suyoto wau terus Cibinong. Nggih, menika kala wau sesideman pamundutan saking Pak Gatot Purnomo. Nika wau ngersakaken sesideman kalian Sinom Parijoto, oh ya mengko dipinangani nek goro-goro. Lah iya. Goro-goro isih ana wektu nggo santai-santai. Lah iya. Lakone isih dawa iki wektune isih suwe. Iya. Sesuk bengi awake dhewe isih go meneh. Iya. Karo Mbak Tatin ora ya kira-kira sesuk. Nggih ning niki kula ketoke pamit lho nggih, sakniki lho nggih. Kapan? Saiki. Napane? Saiki pamit. Lah arep rampung to limbukane. Yo dereng kok ya wis bas gitu. Kira kok. Oh jam 12 wis rung ono kok ya ngene ora. Eh, besok malam to ya ada di mana? Kanigoro. Kanigoro nggih. Ketemu iki terus iki. Yo ben cah laris cah cilik oh laris. Kok ditempeli Pak Wasono maringi. Pripun, Pak? Napa lo kae? Oh, jih, Pak. Jan mbok raket mau, Pak. Ndak ngono. Nggih. Kagem Mas Da Yusuf iki tak trawang kok kene ngono tulisane kok. Wis sik urung ayo sak maju. Maju ya. Eh, kecut ya Mbak Bro. Kimpul. Iki sapa sing maca? Kula. Ah, iki rada kandel e soalnya. Heeh, kula. Ala. Korek-korek. Hihi, THR lur. Iya. Nyuwun ninggal katresnan digarap Tayub Jawa Timuran saking kula Sarjono, saking Mbak Sarjono. Oh, alhamdulillah 250. Ya, rapopo kene? Selasa dene. Mulai jan dalange iki jan kemantil. Iki antil. Menika ingkang pundi rumiyin? Nika wonten Podang Kuning enten Gubuk Asmara. Gubuk Asmara nggih? Nggih Gubuk Asmara niku. Ajeng ngejak sinten sing kulino teng gubuk? Lah jenenge ajeng ta Saras karo Yoga. Heeh, nggih. Kulino wangune, wangune iki lho. Ayo wis loro kuwi. Siji, sing gedhe siji. Nah, yo to Limbuk Cange. Yo. Ayo sepati Mas Kimpul men. Apa Mbak Saras lagune mau? Napa? Apa lagune mau nek njenengan mireng? Maju iki omong. Gubuk Asmara. Nah, nah, Mbak Yoga omong. Omong, Mbak. Apa Mbak Yoga lagune? Gubuk Asmara. Oh, berarti jan kuwi nang gubuk tenan. Ngagem bawa lho mau nyuwune ngagem. Lah nggih ngagem. Cih. Heeh. Piyai papat bawa kabeh. Pocong wingi pas. Iya. Nyetok, nyetok. Heeh. Ngopo kok mencengi aku? Seka sabar. Yeah. Seka kowe. Ora urut. Aku mau wes joget wes nyanyi lho. Gentenan yang gari munggah mak. Lah diundangi jenengan nang kene lak ya kon joget karo kon nyanyi to. Lah iya to. Iya. Apa kon nyapu? Apa? Yang nglundungi karpet. Nglundungi karpet. Dang rasane kaya nomo. Iya. Wah, mau pas kowe nek ngerti Mbak Saras iki mau pas tayupan apa? Apa gambyongan rujak jeruk mau nah. Tuh. Kowe iki obah kabeh to tanggunge. Berarti diam-diam kamu memperhatikan saya. Lah aku ora meneng wae ngene iki arep ngadahi duit ning amplop kuwi rasane kok iki yo. Baru ngono obah kok nek padane seneng iki mbok omong wae to, Mas. Eleh, lu aja kali yang GR. Lah ya nyatane aku joget apapun kamu memperhatikan lho. Ora kuwi ngrasake ana sing gograk. Terus ngematke aku ora? Lah ya ngematke. Oh lah kok jebule kuwi sing marahi gograk. Termeneh eman-eman ya Mas Da ya. Nah, nek ra cimat. Sing ayu liyane wae.
maksud lo? Maksud gue ya sekolah Mbak Saras. Iya. Nyingkar nyingkur biasanya yang delok kelo. Mau nangin ibu seneni. Ini melu aku ya, melu aku. Dalangnya nyeneni, anu sindene nyeneni. Nah ini sih aku ngelumpuknya nyoga wong ngatos satu. Awas, kono kuih bener wih, jajari bojone. Ini bojone tau. Ayu aku tau. Mano danane. Eh jalan wih ya. Alah. Wih harap karo bojoku. Lagi gelombra karo bojoku. Awak gak, kur cilik yuna ngeriseni ya. Semene kok cilik. Kosek. Mene kok cilik? Cilik iki cendhik. Apa nggonmu iki ya gedhe? Ya kayak kolo-kolo gedhe. Wah. Menamu rak cilik terus. Apa iya salah tahu tenan. Iki ndak ya apa to. Ah iya. Eh wong ngono-ngono ya dadi telu. Kene siji ra mundak-mundak. Hooh kuwi. Ya ben kan berarti aku masih cilik. Berarti ya. Nah, emangnya nggonku kudu gedhe. Apa iki ngomong apa ta? Iki ndak apa ta? Mbok. Sapa ta sapa? Kita berpandangan saja ya. Saiki apian. So. Oh, lali to omongan. Ora kelingan aku. Saiki ora golek bahan. Sing marane salah. Sinyalmu. Sinyalmu iku walek. Iki lho, iki dimadepke. Iki kita tak walek meneng wae to. Iki Alisa iki ketok lagi golek bahan tapi meneng wae iki. Dak kira apal omongane lho. Nyapa? Ayo pembahasan gubukmu lho tekan ngendi-endi. Kalau nembang bawa gubuk asmara. Lho sik marahi kene kok. Wis ya. Wiwi. Sapa iki? Eh, urute kan. Lho yo wiwitane. Ora. Lingse yen ke. Nyiminye oh direce. Tan. Mbak Yoga wis katotolan. Lelampahan kang aburi. Tresno tulus. Oleh. Tulus iki gone Mbak Tatin. Ya wis kowe arep melu genteni aku sapa? Bagiane Mbak Tatin iki. Entenge bagiane Mbak Tatin. Ya kowe arep melu genteni. Iya. Tresno moko. Lur. Eh jalan. Iki diawe. Alah. Padha lemu-lemu ya, Mas. Ayo ket biyen nakal ra wis-wis. Ajone Pak. Lah iki ki meng mbuka atine dhewe-dhewe to Mas. Jenengan. Aku ta. Lah iki kanca lawas kabeh. Iki kanca lawas kabeh. Iki kancaku kabeh. Ngopo iki ketuane? Iya, iya wah jan kok arisan ibu-ibu. Saras iki lho omong wae kowe iki. Dadi aku. Tresno. Wis lah tinggi arep piye, ha? Cari tresno. Tresno tulus natyan engku. Wah. Asma. Iki agane do tak kekek. Ayo. Eh, disesuaike lho nek sing bawa kuwi wonge antep kuwi oleh ngegongi ya antep. Aku sesuk negah aku boten sah nanggap Yusuf nek anu kalih kula. Ya kok yo njurim pase ning aku lho yo. Arek nutup rezekine wong karepera. Yo. Sa, kowe dong nembange. Lah aku dong tau ning gubuk kok. Alah gayamu. Kowe nang ndi nek nang gubuk? Ning hotel. Wah. Hotel merah putih. Terlalu bloko iki. Pira? Pom bensin. Aku ning kono wae semu. Ora kalah iki. Terlalu jujur ya, piro mah. Ya. Kok kene bu, kok kene pokono, kene. Sing siapa sih, sing neng gubuk.
Oh, ya bisa. Kok milih ya? Lah sing ngejak ning gubuk kuwi kok. Yen lewat aku ngelingnya gubuk kae biyen tak ngulere ya yo ya ya yo urung. Hah? Aku arep mangap pe malah. Ha iya, lah ya mak takon krasa urung. Ngono ya. Krasa urung gak lagi mangap. Krasa ora apane kendangane ta? Heeh. Krasa. Oh ya wis gak mangap. Ya. Catat tansah jroning Yo.
gentuk, to gentuk, atau gentuk, gentuk. Gentuk iki ngonamu cilik, nang gedhe utah abeh. Sega mengene. Dengar ya gawe gelem mau ngene iki. Gentuk, gentuk, gentuk. Madhep kene iki kira ya do ndelokke aku kabeh. Tenek kon sedekah aku gak. Ya sesuke ditaleni lendange di ngeneke ngono. Gentuk, gentuk ora kudu ngene. Terus ya sekarep gue. Itulah. Itulah. Iya to, Mas. Apa nek arep iya, apa nek arep tok gentuk ngono ditinggal se. Tinggal ngendi? Sampirke se. Ngece. Menika sampun gubekan swara. Nggih. Nggih, apa meneh wi mau ninggal katres. Niki enten putra Nuswantara saking Pak Wiranto. Alamat Sladi Umbul Rejo Ponjong. Nah, iki dipinangkani langsung iki le nyawer 200.000. Rono meneh. Ayo, Mbak sinten monggo sinten ningkah? Mbak Niken. Ana Mbak Niken, ana Mbak Anggi, Mbak Anggi belum. Mbak Anggi, heeh, Mbak Anggi. Mbak Niken. Mbak Anggi ya sing kalem-kalem. Dua-dua. Nek Mbak Anggi pancen asli kalem, nek Mbak Niken kuwi wah. Kalembutan. Monggo Mas Kimpul kanca-kanca sepati to. Yo. Ora cintake, ora cintake, ora cintake, malah cintake. Ayo, ayo. Ayo malah cintake. Entar. Es. Piye ta ki? Es ki tok ono ketu gateng. Saking aluse nganti ramuni. Walah. Sing ngedram anggere kuwi sing maju kok lu semangat. Sabar Mas, kok nanti jebol weh. Eh, sing siji mangkat. Prabu Joro Santiyo. Oh, alah ngono ta. Endi to kae? Wayange ora digawa rene. Iki kok acarane malah buka aib. Pak Uli sarap tuku oli. Iya. Monggo menikah napa Mas? Putra Nuswantara. Putra Nuswantara Mbak Niken, Mbak Anggi monggo. Nggih, yeah, Mbak Tatin. Arep napa mawon? Bebas. Nanti kok terus. Kok malah nyandi? Aku arep mimik. Aku ya iya. Mimik apa? Oh iya. Maya. Anak kucing. Anak kucing. Anak kucing. Di bawah ini niki. Bangke oh. Saya. Iki karyane siapa Mbak Anggi? Malah kontak-konan. Mangke madhe sirihe. Oh lah. Karyane siapa Mbak Sarah iki, Mas? Iki karyane siapa? Mantos. Pak Mantos. Lah, nggih bener. Pak Mantos. Ningale. Ayo ben. Anakku sing bagus dewe mak celes. Iki dikutang mbokmu kok ora. Ya merhatekke. Besok pinter sekolah. Yen wis bisa kutum laku
Enggak, ajeng sinten riyen pingsut? Sing nom sik. Oh iya. Sing tua ngalah. Ya karepe iki jenengan iki men tiga orang itu seneng. Kamu kok gitu sih, Mas Da? Ya kayak wis mesem-mesem kae. Polaris. Yo. Sing ngrampungi Mbak Niken kuwi sing demung sing ngedram karo sing weteng iki senyum-senyum. Tenang. Tenang. Aja ngono kuwi wis diweani bojone. Wis di map kok. Iya, heeh. Iya iki pamundutan isih akeh. Ana pepeling iki. Oh iya. Bene diaturke kabeh. Sinden-sinden ya saurunge pepeling ana podhang kuning ana. Terus ana ninggal katresnan. Ya ninggal katresnan iki ku nek guru-guru wae. Heeh. Podhang kuning iki urung dipinangkani Pakmu. Ya sapa sing kon minangkani? Ayo salah satu di antara dua bintang tamu kita. Ya sing siji wis ahli manuk sik siji ya. Pemula. Iya. Aja dadi urung iso mbedakke endi sing gacor karo endi sing iya. Aja. Ah, iki ana Mbak Tatin ben ngaturke podhang kuning Pakmu. Aja. Heeh. Lha kok iso ngono kok wis lerak-leruk laku iki. Iya. Yagane do gocar gacor iki apa? Podang-podang.
Menika napa? Podang kuning. Podang kuning. Terus bar niki pun. Niki teseh. Oh nggih. Oh nggih, matur sembah nuwun. Pak Marlan. Pak Haji Sumirat. Nggih, ngrandu matur sembah nuwun, Pak. Pak De Marlan minggah langsung mawon. Pak menika kagem sinten? Duet kali Mbak Tatin iki lho. Nggo sinden, oh nggih, monggo, Bu. Ora arek ngono. Iki ndi sapa bendarane? Bendarane ya aku. Ah, gak kayak gini wae ben kok tak ne apa pokok dalange. Ayo. Ini sama Mbak Elisa ya. Nanti kan ini tidak sampai goro-goro ya. Oh iya. Iya Mbak Elisa ya. Ya wis karo Mbak Elisa. Iya. Berdua. Iya gacor. Oh awi. Men gacor. Nggak di bawah nih men komplit ya. Jadi men ora gunjing. Iya. Kamu dari tadi ya tanggung jawabmu lempar aja. Iya, enggak ya, apa-apa ya ditanggung wong loro. Kita kan lho mau awas. Kita kan kanca ya. Iya, kanca. Kanca. Iya. Oke. Temen. Iya. Friend. Sama iki aku sih. Kamu sing gede. Sing pengalaman riyen. Hah? Sing pengalaman arep omeng wudhu temanu. Natyan. Wujud temong paksi nangis tadi Mas nangis roh ta ora aku alos manis nang sa podang jenar ar tiba ibu bunga ingati nyanding bisa dadi kaya sepur. Iya enggak. Iso awan ning omah wis ora kerasa. Kuyuran aku lek isih tak sayang. Mbah-mbah Terima kasih.
Dalangnya lagi ngobrol karo. Kendangnya piye, tak omongke. Mas iki kendangnya naon, kuping kurang krungu, sing kendang budek kok. Kok ngarane yo sing budek ngono kok. Tak apa-apa. Dia kan kakak kelas gue, jadi enggak apa-apa. Mas Rone. Dia enggak bakalan marah sama gue. Wis pindho lho iki. Ngapa pindho? Wis pindho. Ah, aku paham. Arep ping telu Pak kowe. Mantuk wae. Enak. Arep bekal ati. Pamundutan meneh. Oh nggih. Diwaca Mbak Elisa sing iki nggo Mbak Elisa. Ya kula. Diwaos. Akhire wis rampung. Wah urung ya isih. Isih suwe wektune ya. TF 300.000. Lah kok sapa ya? Transfer tok ya iki diwaca kabeh. Ya. Saking kula Bapak Sukamto, Sambirejo, Sidoreso, Rejo Pancong, Pancong, Sukeng Mersani Ringket Purwo lagu Amin. Wingete ngarus moro. Kakek keluarga Mas Ngateman, Prebutan dan timnya Bapak Sujardi Tarkijan Sambirejo Kalaan Indonesia. Angel yang bocoy itu. Sapreneng, gonku ngenteni, sik ngono kae lho. Iya. Yo, tapi ki keri dhewe tadi pepelinge piye kapan nanti? Lungiting asmoro terus mono pepeling. Yang mana? Pepeling. Pepeling. Nggih, saking Pak Haji mau nggih. Nggih, duluan masuk.
Lebaran suasanane. Iya, di Kurne. Iya, heeh. Ayo rene, Kak. Iya, ayo di Mas Kimpul. Iya.
Kimpul ing idu apa sing sot? Matur sembah no aja digongke. Sip bagus. Ayo ngene iki ra digongke anggere wis ra digongke ngene iki. Iya. Ibarat wong sing ora sida metu. Iya. Agar madang walah iki sing kon madang. Iya wis ngene ra. Iya, kopine metu. Iya, siap. Lu kok goneng mburi. Ayo orang gua awake dhewe kok ya ora iki. Ah, tiwas seneng aku. Ah iya. Kula nuwun. Wonten ing padukuan perebutan. Perebutan to? Iya. Aku dhisik alumni SD kene. Iya. Ah, to le tenan, Bos. Anggere sing jenenge Pak Midodo Basuki iki nek dadi kepala sekolah tegas. Iya. Ora mangkat pramuka, ora diunggahke. Iya. Ora diunggahke. Motor kan biasanya nek pramuka ku iso gonceng-goncengke ngono kuwi. Ha iya. Kripten Vario jaman semono. Ya Vario padha ngenamu kae lho pul sing rek-rek-rek-rek ngono kae. Ku wis seneng banget anggere ning lapangan ndulalah mulih pramuka ngono kuwi bareng-bareng. Mulih niku rak wis garek bablas ning omah. Iya. Lah ngono kuwi do dipethok dhewe-dhewe lah aku mung sing urung dipethok dhewe mlaku akhire. Iya. Lehmu mlaku. Aku mlaku arahku mengulan rono metuku tangkepan. Iya, sing methok. Sing methok metu munggur. Lah tekan omah kuwi uring-uringan. Ya ora apa-apa. Atur panuwun mring sedaya para warga ing padukan perebutan lan ketua panitia lan sedaya anggota panitia. Wis pokoke sedaya mawon mboten saged kula pidhi setunggal-setunggal. Alhamdulillah arep kahanane gara-gara iki wis hanya tinggal pemirsa inti. Iya. Incing pengen golek inti sari ning lakon wayang iki jane apa ki ya semene iki penonton asline. Iya. Pancen beda minate kali nek warga kene karo daerah kono. Ya ning ora tak beda-bedake. Iya. Wingi mayangane neng nggon aku lagi muni kuku sing dupa aku mus do biar penontone do mulih ora masalah. Iya. Karang minate iki beda-beda saben daerah ki duwe keinginan tersendiri. Iya. Contone kaya neng sebelah kota A aku senengane limbukan sing suwe. Ya mula nek limbukane rampung penontone ya do kondur kabeh. Iya. Terus ana neng kota B misalnya dusun A dusun B neng dusun B iki senenge lakon limbukane mingkon sedhela ming sak sina meneh kuwi malah kepenak. Iya. Ha iya to Le, mending penak neh. Nek sewengi ming limbukan tok yakin wis. Iya. Ha terus gunane nyimping semene dawane iki apa? Ya ora apa-apa. Sekek nggawa kibot nggo ketipung, nggo jaipung sisan. Iya. Mengawan ya wis campur sari. Iya. Saiki dilanjutke wayangan. Ya, iki mengko bengi awake dhewe ya isih ngasta ring. Ngasta basane. Ayo, nembang yo. Ya.
pisan-pisan mbok tak ngetokke klasikane le. Heeh, ngetokke klasikan. Men kaya Mbah mantep. Arep ngonekke apa? Gambuh. Iki kahanan saiki lho saya pahit. Iklime iya. Kandhane kok heeh, kandhane pokoke iki nek wis apa jenenge dora kompak, ana siji perbedaan pendapat. Wis seliring orang ana sing setuju siji wae wis dianggep kuwi nalisir saka anggere-anggere kautaman padahal urung mesti. Ya iya. Mulane kuwi ning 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 nong nong nong. Gendere turu wae iki ya. Wah ya jagongan. Ning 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 nong nong nong. Samane mos kala bantu ngisor dhuwur geger padha padu ora cetha iki piyayi apa maling ilang kamanungsanipun ening wong mangan wong wong mangan wong Sumanto ora jane liyane kuwi iki jane liyane kuwi yakin ya yogane dhewe ana sing kanibal. Aku ngaku dhewe ya. Iya, iso aku nek mung gambuh wae iso. Ha iya. Aku iso nek mung gambuh kok. Meko kanca-kanca yoga ya dites, dites. Iya. Juang tak sogok 200 ben gelem muni. Iya. Siap wae. Ha iya. Iki kanan saiki. Iya, ora nyemoni sapa-sapa ora. Samane wis saya kisra. Jare nulung jebulane wayo mung kepencut karo ayuning lahir eman-eman pinter tutur bakal kelangan pamor sapa sing ngedram hormat gerak iya lah mung kepencut karo ayuning lahir iya ora masalah masuk kuwi sisan sahadaten juang kuwi. Ayo le, asadu. Wis tau. Wis tau ora diniati. Allah. Padha wae. Ha iya. Kene iki trah pengrawit. Ya arep meng pengrawit ning alhamdulillah iso ngejak kanca-kanca sing dalang-dalang. Iya. Iya. Wis dibedhek arepmu ne wae ya. Ora sida. Iya. Ki arep nembang lho, nembang. Iya. Gambuh ya, rungokke ya. Ki ora malang krik, ora iso metu kekuatane. Iya. Imane wis ya letuh. Weh. Ki arep pengajian. Jare sapa? Wakil rakyat. Gak aku nek iku nek ana bakul bakso ana yo ben arep dodol jebol do selingko ya tak ganti apa Wiraswara jebol do selingko ya sapa kuwi ora eling pengarepe mangan sego aking pengarepe aku dalange ya uta blecut ora wurus gondal gandul pamer kon sekwen gondal gandul pamer kon ora maksudnya mbak ya dadi wiyaga ora meng Wiraswara ta iya kabeh pembalung pengendang pengedram jaipang pengegong pengenong bonang barung penerus gender silentem sinden cacah semono kaya iki sing kon sekwen iya sing dipamerke iki kekonsistenan kita. Ora sing dipeng-pengke meng saru wae. Ya iki contone. Iya. Ya baleni. Iya. Imane wis saya leto sulis bronjong. Jebul rep selingkuh. Latihan, Pak. Ora eling.
pengarepe sing ngawasi. Bojone wong rati gagas ndurusi enake dhewe. Kanjur kaya ngono ya wis wis werna-werna kanan saiki pokoke. Ha iya. Wis wong hancurkan kemajuan akhir jam. Malah hancurkan bareng. Pi semboyane kanca-kanca wiyaga nek weruh sego. Iya. Wis tenan iki pensiunan pas mortal. Iya. Siap. Kimpul saja wis ngantuk. Iya. Mboten Pak, iki turu wae le. Iki klasikan kok gara-gara iki klasikan. Aja ngoyo-ngoyo. Engko bengi isih mangkat lho kayak bubuk. Kayak melu koper kono kayak turu kono, ora masalah. Iya. Tak wenehi dispensasi. Iya. Dispensasi kaya. Heeh. Iya. Ana pamundutan apa? Ana mau ninggal katresnan. Iya. Wah, ninggal katresnan iso dilanggam kaya. Oh. Iya. Delok wayang wong Jepang. Gaya Jepang. Nah, ya lek karsi ngene kemajuan duwe. Iya. Penggemare mie ayam. Iya. Ayo. Sing pirang-pirang kae lho rambuté. Iya. Lah iya. Iya, kono ki senengane hardcore. Iki bahas apa ta cah? Ayo sembuh ora. Kanca-kanca yoga ki senengane ngono kuwi. Ya tertentu. Iya. Pajan dulurku Magelang ki jan ora iso terkendali. Iya. Salu, heeh. Ngena? Heeh. Ayo no. Ayo, heeh. Ana butia boya. Iki men ngatur ke klasikan. Iya. Hoawi. Hoawi. Eling Yuswa Mas Gale. Nggih ampun to. Menapa panjenengan mboten mawas kalian sisih ler panjenengan menika? Kok tekan iki lho kok. Ha iya, teganya di kaum. Bola bali iki nek wis sangek. Ha iya, mula ya ngono kuwi. Ha iya. Bi, bi, ha iya. Wis apa-apa kersa. Iya. Ana butia. Iya. Mau ana ingkang ngersake sinom parijodo. Iya. Aku njaluk supayane butia gunake cakepan liyane nulodo laku utama. Iya. Iki ngetes. Iya. Ngetes koleksi. Iya. Aku percaya nek butia kuwi genah babakan gending pergendingan kuwi wah jauh lebih hafal. Iya. Iya. Nek dibandingke karo Kimpul. Orang banding-banding kayak orang iki ngandak kayak bidangnya kan dewi-dewi. Iya. Nek Kimpul kayak nolak dolaku, to ganjel to tamo. Di mana kayak nek Kimpul lah iya. Mulang gane dewi-dewi. Neng Kimpul kayak kan ngendangi sinom ya wah. Iya. Aku eling orang tau zaman Kimpul lara kayak. Aku eling ora jaman Kimpul lara. Apa? Kae mergo kena sawape Kang Sulis. Sebabe nirake cengkok kendangane sinom. Iya. Ayo ngono kuwi. Ayo mulo ki sing ati-ati. Iya. Pak Wariso langsung bojoku. Monggo Butia. Iya. Bye.
Pelok kok slendro iki? Ya ya pelok. Iya. Nyebune bulia. Iya. Pelok papeldro. Ki ana panganan iki, ya. Plendro apa plerok? Plendro. Pripun Kang Mas? Wah. Mas Galih. Aja ngono-ono. Kang Larisa kok ora apa-apa. Pelok napa slendro, Ibu? Manut tintingan mawon. Onjeh pelok, iya. Pelok napa pelok? Ayo ya hene iki gak ya wis. Pelah pelah ya. Mangga sinambari jada. Iki ya. Lah iki gandrung sapa iki? Misme. Pun Mas Warisa. Biasa-biasa saja. Penuh serang efek. Ayo golek ke apa sing mandi, ayo. Kedah. Kena ginjal-ginjal. Rimason. Pun pasiun. Enggak. Balsem. Iki terang gitu. Sido ora to ki ngono malah. Lah yo nganggo kuwi iki sido ora malah nyolot-nyolot iki mau lho. Wi kon alon-alon wae. Engko yo Pak Etak Mason. Anane kok. Iya. Kepepete yo, ya malup ora apa-apa. Kan jaluk sinom apa kepiye? Ya mengko bagai iya. Yeah.
panggai sih mbok baleni. Panggai sih mbok baleni. Aku mau gelik. Keringan keliga. Mari jodoh wis dipinangkani. Heeh. Siji-siji mbok siji wis dipinangkani. Iya. Ki mau ya ana pamundutan ninggal katresnan. Iya. Ninggal katresnan sapa? Ana Dik Mega Boya. Terus. Yo. Apa kuwi? Sapa kuwi? Mas. Arek ngopo terus? Kekurang gawean terus arep nyumbang lagu ae. Ayo Mas Kimpul Ki Sulis Priyanto Sepati kon jumeneng. Wah. Sak wonge iki lho, iki lho 200 iki lho. 50 nya. Potongan 50 iku. Ya ora ngatek. Allah. Ha ha ha!
mulane aja ngawasi wae. Genah melu. Asik lahir. Ya. Cek Mega ngadeg. Pagi dek. Pagi juga. Mau ki lagi rembukan Mariadi. Tak kira Maria, jebul Maria. Sapa sing tak kira? Duwe buntut ngarep. Apa ora buntut ngarep? Ora reti. Walah. Sok meguru. Meguru ning sapa? Nang aku. Lah sinten Mas sik ken jumeneng? Kowe. Oh aku ta. Ora mau Pak Welis napa? Lah ora gelem kok kae. Kae wis jumeneng nang berdiri di tempat. Oh, ditutup iki pas. Men rada meredam jane. Jeneng iki ngaturaken wilujeng Enjang. Good morning. Good morning. Wah, wow, good morning. Ya digawe-gawe. Iya. Keter iso padahal ya ora iso. Nggih ngaturaken sugeng mirsani kagem Bapak Pak D. Cipto Utomo saking Lubuk Linggo Sumatera Selatan. Woi, jauh ya. Pak D-mu kowe. Oh iya. Pak D ning orang ITHR ya, Mas. Bangeten, kebangeten ngono-ngono, bangeten ngono-ngono. Mireng. Oh iya. Ora apa-apa kan kaya hasilnya nggo kowe dhewe. Iya. Menguntungkan. Lagune apa? Wau wonten pamundutan ninggal katresnan napa-napa. Heeh, ya wis dipinangkani. Iya. Nggih. Ndak pamundutane ora dipinangkani padha karo nek utang. Oh iya. Kaya Mas Juang. Kok wala nek kaya iki. Meneng wonten Mas balal-balal padahal. Pangga isih mbok baleni su. Iya. Iya, ayo. Kimpol kayak uring-uringan kan, gua ke, lah, ayo, ayo, hey, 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 piak, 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 wow, hey. As. Nangis saat
dino tang dulung iya. Beserta lah esok-esok kan kemeringet. Ah iki mancing-mancing lho cah iki. Iya. Yakin esok-esok kan kemeringet. Aduh, iya. Lari pagi lho maksudnya. Iya. Sing ngedram ikut mau kok nyawang etan wae. Semang. Di screenshot. Pak doktrin semedi satu toh, masukkan objek yang Anda pandang ke dalam memori Anda. Lihat saya. Geng konek neng omah, munculkan kembali tepat di depan rumah Anda. Rasakan sensasinya. Iya. Iya. Sekarang wiyaga-wiyaga do pedok. Iya. Siapa sing tak maksud? Kae sing hae. Hae. Nek sing ora hae, mono ora tak anggap pedok. Iya. Karang sore lagi yogane dalang kabeh. Iya. Mulan. Iya. Ayo iya ana lagu apa neh. Oke jane mau iki mau sing ngelungi teng asmara niku ngapunten gandeng. Mungkin teng asmara menika sagedipun mawi kibut. Iya. Nek gamelan ngene iki beda. Heeh. Aku nggawa aku main kibut. HP ya. Iya. QWERTY. Iya. Arek ngetik apa wae bisa. Iya. Iya arep arep neruske lakon apa arep kepiye iki aku manut. Ma anu. Aku manut Bulia kok. Iya, komandone iki Bulia. Iya, komando sinden. Iya, Dik. Oh iya. Iya. Ana Gang Doli wah. Lewong kok Kang Doli. Iya, nggak kabeh ngaduk sisan. Ora Bulia, Butarni, Butia, Mbak Yoga, Mbak Niken, Mbak Saras, Mbak Anggi, Mega ngaduk kabeh. Ora yayu-yayu gek do tabuana. Ayo Mas Kimpul. Ayo, sumene kabeh. Woi. Iya, iya. Ya, ya, ya. Ayo Butarni Bulia. Sepo-sepo kudu eksis. Masih ndra seneng. Oke, yo. Iya. Datang mana-mana.
Piye Pak Ulis? Mahu? Tak kira arep nyawer Mas Nanangi. Jebul jipuk tuh. Mahu? Iya. Kuwi sing nemu kata-katane aku. Iya. Dek Lia berdiri dong. Dek. Kae penggemare. Dedek kecil. Kualat ra iso. Kualat ra iso. Sabtu Pandit Yo Asahasi Kudia Pak Salga matur nuwun wis kabeh pamundutan wis dipinangkani iya iya ayo reng soan bapak iya kaya saja ana pemuda baru iya iya Karang Taruna apa ya tuh kaya ana wong bagus nom-noman ganteng kaya siapa iya ayo di kancani ayo di petokke iya ayo nganggo cara ngayo jan genti iya jadi kiman ora lali ngayo jane sanga menyurane yodo kuwi kepiye iki men ora lali. Wah iya, heeh. Nek kari-kari ending agek ngetan meneh. Oh iya.
Wis iki ringane angel tenan iki. Cepake notasine. Iya. Monggo Mas, serepek sanga tung. Tok. Ayo Mbah Walon. Ayo sekuat. Ayo. Tiyoni kondua yoni trisunya purnomo sasi ong kilar kilang tengah latar mileng ana lintang bima sekti